Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nami kula Muhammad Rizky Triprastawa saking program studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah Universitas PGRI Semarang. Wonten ing mriki kula badhe ngandharaken periode kesastraan Jawi ingkang kapérang dados sekawan. Ingkang sepindhah inggih menika periode Jawi Kuno, ingkang nomor kalih inggih menika periode Jawi Tengahan, ingkang nomor 3 inggih menika periode Jawi Enggal, lan ingkang pungkasan inggih menika periode Jawi Modern. Ingkang wonten periode Jawi Kuno inggih menika sastra ingkang dipunserat ngginakaken basa Jawi Kuno wonten ing periode abad ke-9 dumugi abad 11 Masehi. Karya sastra punika dipunserat awujud prosa utawi gancaran lan puisi utawi kakawin. Ingkang nggadhahi genre sajak wiracarita, undang-undang hukum, kronik utawi babad. Karya sastra menika dipun turunaken awujud manuskrip lan prasasti. Manuskrip ingkang anggadhahi teks Jawi Kuno ngantos ewon cacahipun lan prasasti wonten puluhan ngantos atusan cacahipun. Tuladhanipun karya sastra Jawi ingkang awujud prosa inggih menika Canda Karana, Sanghyang Kamahayanekan, Brahmanda Purana, Adiparwa lan sapanunggalanipun. Lan tuladhanipun karya sastra Jawi ingkang awujud puisi utawi kakawin inggih menika Kakawin Tertua Jawa 856, Kakawin Ramayana 870, Kakawin Kresnayana, Kakawin Sumana Santaka lan sapanunggalanipun. Ingkang wonten ing periode Jawi Tengahan inggih menika nalika abad 16 utawi wonten ing masa akhir Majapahit ngantos dumugi mlebetipun Islam wonten ing Jawi. Basa Jawi Tengahan wiwit dipun ginakaken karya sastra Jawi Tengahan awujud kidung utawi puisi. Benten kaliyan kakawin ingkang ginakaken metrum India. Kidung wonten ing Jawi Tengahan ginakaken metrum Jawi. Tuladhanipun karya kidung inggih menika Harsawijaya, Kidung Ranggalawe lan Kidung Sunda. Tuladhanipun sastra Jawi Tengahan inggih menika Kitab Arjuna Wiwaha, Kakawin Smaradahana, Kitab Sotasoma lan sapanunggalanipun. Ingkang wonten ing periode Jawa Baru inggih menika saking mlebetipun Islam wonten ing tanah Jawi, basa Jawi mulai wiwit dipun ginakaken lan saya ngrembaka wonten jaman Kerajaan Demak ingkang anggadhahi kuwasa. Benten kaliyan sastra Jawi Kuno ingkang boten ninggalaken sastra lisan. Sastra lisan ngrembaka wonten tradisi masyarakat lokal. Tuladhanipun karya sastra baru inggih menika Babad Diponegoro 1, Babad Diponegoro 2, Kasarasing Batin lan sapanunggalanipun. Ingkang wonten periode Jawi modern inggih menika sastra Jawi modern jumedha saksampunipun pengaruh Walanda lan saya rumaos wonten Jawi saking abad 19 Masehi. Para Walanda maringi saran para pujangga Jawi supados nyerat cariyos wayang. Lajeng jumedhul karya sastra ingkang mirip dunia barat inggih menika esai, roman lan sapanunggalanipun. Cara basa periode punika taksih sami kaliyan periode enggal. Bentenipun inggih menika kathah basa Melayu lan Walanda. Daftar karya sastra modern inggih menika Lelampahan Purwalelana, Rangsang Tuban, Padma Susastra, Ratu Krishna, Miharja lan sapanunggalanipun. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kitaling basa cèweting ukara miwah kiranging parana sastra kula nyuwun pangaksama. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.